bokong semok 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 bokong semok rambut disanggul sanggul sanggul nganggo susu bokong semok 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 bokong semok sapa bae kepergok mesti ngomplong melongo Pak Lek nggih tak kira ora iso bar Pak Lek lho tiwuk nakal lan apa bokong semok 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 bokonge bokonge buyatmi semok ngeten lho cangkeme Bokong buyatmu kok sempok kok gede sisih kok. malah ngaku. Malah. Oh, diarani bokonge sempok kok bokonge kram. Arep delok apa piye? Sesuk sontek. Lah. Arep kok delok jan kaya anu pitik arek ngendok. Mungsuh kiwa ora dikempusi. Iya, wong bokong kok dikempusi ngono. Rumah aku. Halo, Ndoro lho. Nyapa Ndoro? Mbok ben. Arek ngene. Nalikane rae dan. Yo. Dok, biyen iki yo ngono kuwi kok. Biyen iki yo ngono kuwi. Apa meneh? Iya. Narangono. Terus anu gambir sawit. Weh, gambir sawit. Ya. Terus narangono, ayo disawang sangka pepungkuran dole. Ning ning ning. Urung. Ora. Weh. Kabeh do dalang lho, Tru. Weh ngono. Sing ngegong dalang kondang. Weh ya, tanggapane ado-ado. Roni, tanggapane ado. Ado. Iki anu, minggu-minggu ki arep nang Sumatera. Ya alhamdulillah, barokah. Iya. Ya. Iki enek lagi bengi iki dalang sing menika badhe anu njing ben badhe tindak dateng Malaysia. Ngopo? Melakukan hukuman gantung. Kuwi dinggo karo plencong engko. Iya. Rumangsaku kok aneh-aneh kowe. Ya trangring kalang wang agra pada mong sarang